sepundi Ayu terminal Utopati Pak Tirta mula numpak bola bali napa murun kula bayar kalian iki Nonawon paton kula boten rugi keper kecah rika wengi paton rezeki Kadang-kadangnya juga lu, gedung kok. PKB. Nah.
Genodok kupengku. Iku lo kok leto-leto. Gue tunjuk. Lode. Lato. Blegedeg kok, Bu. Sumpah. Mbokku dhewe iki lho muni nang aku tekono ketek-ketek ngono kok. Ketek-ketek. Nek ketek-ketek ora ana ketek-ketek ono ngono. Tangi turu tok. Blegedeg kok. Mbok ngono. Ana aku kok sandet kok. Gone kempriyek. Ngene iki bani. Ngene kok kok lapangan jebar. Sesuk sok nek wis kawinan jare kok lapangan. Ngene ra tanggane. Agar bukan itu bangking iku. Iku anake ateng muci ya. Pakane ngece kok meneh anake. Col uripno ngono. Mare iki gak jeneng ngono kok kene iki gede. Nang aso nang. Iku kena mata iku lara kabeh. Kateng. Alhamdulillah jalanan Mas. Alhamdulillah.
Cara goreng. Kita tahu. Kita tahu gak? Tak pulang. Lo lah.